niate wong mukmin iku khairun luwih bagus min amali tinimbangane amale rohau Tabrani. Ana wong niat haji durung ngantek haji wafat. Iku nilainya lebih baik timbangane dekne nek haji engko gungkaruan apik melaksanakan kadang-kadang ora melok manasek barang mergo mendadak kajine ning kono ora dunung lebih baik dekne niat tapi wafat. Niatul mukmin khairun min amali. Ana sahabat iku jenenge Sa'ad As-Salimi. Sa'ad As-Salimi itu wireng melek rupane elek ireng lan duwe sisan. Iki matur karo Kanjeng Nabi, Nabi. Kula tiyang sing ireng elek kaya kula ngene iki saged mlebu swarga napa mboten. Iso. Nah niki tiyang-tiyang sekabat jenengan iki yang semonten kathah niki. Kula takokno anake mboten purun ana sing purun. Nglamar anak ditolak sedaya kula niki. Saya Kanjeng Nabi. Kowe kenal mbek anak iku? Iku Amr bin Wahab. Amr bin Wahab iku dia anak wedok. Kowe kenal? Cak lamar anake. Wah, Amr bin Wahab iku anake wayu. Wong kabeh cah nom-nom lanang kok pengen kabeh duwe bojo iku putrine Amr bin Wahab. Nah, marana ngene didhawuhi Kanjeng Nabi. Agene iki lah Amr bin Wahab delok rupane Sa'ad bin anu dia piye kok ngene kok dawuh Kanjeng Nabi ya masyaallah ya. Jadi gojagadeg. Nanti ditangdehno ambek Kanjeng Nabi apa bener memang kongkon ya. Wali ya piye iku dawuh Kanjeng Nabi tapi sih gak ikhlas lah pokoknya gak ikhlas. Itu gak ikhlas. Lah putrine iki krungu sithik terus omongane iki mau. Terus takok, niku sinten, Pak? Iku ngono Sa'ad Al-Salim iku meh nglamar awakmu. Sing dawuhi Kanjeng Rasul. Lho, kamu pun dak yakin mawon. Oh sing dawuhi Kanjeng Nabi kok. Jane kepengin didhawuhi sinten nek. Asing didhawuhi kepengin didhawuhi sinten malih. Dawuh sing Kanjeng Nabi wis top-tope dawuh. Kok terus sampean pikir wis sepundi. Kok dhewe tok ngono. Lah terus bareng ngono wis rembug wis dadi saiki soal ana mas kawin ana barang kan ya repot iki wong ora duwe. Nabi piye iki gak mbok tulungi bocong iki. Woi iku terus do urunan. Sahabat-sahabat urunan pirang-pirang ngantek pirang-pirang dirham. Duit pirang-pirang. Wes arep diserahno sebagai mas kawin mbek atur-atur ngono niku ya wong ayune ngene ngono. Wis gorono kari-kari ono ya khairallah irkabi. Wah. Terus langsung iki sing ameh digasekno mas kawin sak piturute iku ditukokno jaran, tukokno pedang, tukokno apa? Nggo perang ambek gak sida iku terus melok perang. Mergo ya khailallah irkabi iki wali kabeh pengen kawin
Omane lali. Duwe entekno nggo urusan maju melok Kanjeng Nabi perang. Ampuh perang, bareng perang sudah selesai, Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam seperti biasa neliti-neliti pasukane sing ketawan pira, sing musuh pira, sing bapat pira. Iku ana sing nganggo tutup kaya anu ae. Dibuka tutupe kari-kari iki. Saat salim. Nabi muwun ya Allah, meh kawin rasida malah wafat dadi syahid. Terus diparani apa jenenge Amr bin Wahab. Wah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin. Wa ka qaulihi fi hadis Atiyah as-Sa'di fa innal yadal ulya yal muntiya wal yadus sufla yal munta. Ini kan gak biasa itu bahasa kabilah Sa'ad yang pengendikane Kanjeng Rasul kaya pengendikane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam fi hadis Atiyah as-Sa'di ing dalam hadise Atiyah as-Sa'di dawuh Kanjeng Nabi fa innal yadal ulya hiyal muntiyah. Mongko setuhune tangan sing dhuwur ya tangan sing dhuwur iku al muntiyah sing memberi. Wal yadus sufla utai tangan sing ngisor ikyal muntatu sing nerima peparing. Itu bahasa-bahasa tidak lazim digunakan di kalangan orang Quraisy. Tapi Kanjeng Nabi pirsa dan menggunakan itu untuk orang yang berbahasa itu. Jadi yukhatibun nas ala lughatihim. Wa qaulihi lan kaya dawuhe Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam fi hadisil Amiri narikane nyuwun pirsa sapa Amiri ing Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Faqala mongko dawuh lahu marang Al-Amiri sapa an-nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam sal angka itu ndak umum apa namanya. Kamu mau tanya apa saja itu kok sal angka. Sal angka ini nek dimaknani sing lazim tanyalah angka tentang dirimu kan gitu. Tapi ini enggak, maksudnya aisal amma syi'ta. Sal angka itu untuk al-amiri itu maknanya takono amma saking barang syi'ta sing karep sira. Jadi Kanjeng Nabi orang ngendika sal amma syi'ta tapi sal angka. Maknanya tanyalah apa saja yang kamu mau. Itu wahia utawi sal angka itu dengan maksud sal amma syi'ta iku lughatu Bani Amirin, lughate Bani Amir. Bukan Bani Hashim, bukan Bani Mahzum, bukan Bani Manab, orang-orang Quraisy, Bani Amir. Kanjeng Nabi menggunakannya karena yang dia omongi adalah orang Bani Amir. Sal angka. Ya. Wa amma kalamuhul mu'tad. Jadi banyak sekali hadis-hadis itu yang perlu penjelasan-penjelasan karena Kanjeng Nabi
pada saat ngendika itu ada konteksnya dan ada mukhatabnya. Orang sekarang ini kan banyak yang berpikir bahwa Quran hadis itu kayak rekamannya Kanjeng Nabi yang ditranskrip. Itu bukan. Jadi Kanjeng Nabi ngendika namal amal binian direkam, rekamannya diputar terus ditulis. Enggak begitu. Quran barang itu alif lam mim itu gak kok Kanjeng Nabi terus nggo rekaman terus alif lam mim zalikal kitab enggak. Jadi ada konteksnya. Baik Quran yang disampaikan oleh Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam maupun hadis pengendikane Kanjeng Nabi dhewe itu ada konteksnya, bahkan ada yang disesuaikan dengan mukhatabnya. Konteksnya ini mukhatabnya siapa? Nah ini mulanya terus ana ilmu Quran, ana ilmu hadis. Nah, wong itu gagah-gagahan kita harus kembali ke Quran dan hadis. Enggak mau ulama piye? Enggak bisa. Itu sombong tapi goblok. Biasanya sing sombong-sombong itu sing goblok-goblok kemana. Masalahnya Quran itu gampang. Dari Quran itu saya sudah mengatakan, dari Quran itu timbul lahirlah ilmu lughat, ilmu balaghah, ilmu bayan, ilmu yang diserap dari Al-Quran. Kalau ingin mengetahui hakikatnya dawuh Gusti Allah ini, dia membutuhkan ilmu ini. Kok gak ngerti Arab, kok maca kitab ya angel. Jadi ada ilmu nahwu sharab, ada ilmu badi' bayan untuk mempelajari Al-Quran. Maksudnya gampang, pokoknya buka terjemahan Quran kemenak ngono ae terus iso narik hukum itu banget bintune. Iya. Jadi itu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu kita tadi dicontohi pirang-pirang bagaimana Kanjeng Nabi dengan Bani Nahd begini, dengan Bani Amir begini, dengan Bani Sa'ad begini. Beda-beda karena mereka memang mempunyai lughat sendiri-sendiri. Di samping Kanjeng Nabi bersama-sama dengan orang-orang yang di dekat beliau di Madinah, orang-orang Quraisy, Bani Abdi Manaf, Bani Hashim, ya, Bani Mahzum. Wa amma kalamuhul mu'tad wa fasahatul ma'lumah wa jawami'u kalimihi wa hikamihil ma'thurah faqad allafan nasu fiha ad-dawawin. Amma kalamul mu'tad ana dene pengendikane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Al mu'tad sing biasa, itu mau kan luar biasa yang kemarin-kemarin itu. Luar biasa karena kita tidak pernah dengar Kanjeng Nabi ngendikan gitu dengan sahabat-sahabatnya. Karena beliau sedang bicara dengan orang-orang tertentu, dari bani tertentu, dari kabilah tertentu. Seperti dari kabilah Hamdan yang jauh dari Hijaz, jauh sana di sebelah selatan Jazirah Arab kemarin itu. Kalimat-kalimatnya asing bagi kita, tidak akrab seperti yang biasa. Ini pengendikannya sing biasa, sing kita akrab dengan lafaz-lafaznya, kalimat-kalimatnya. Wa fasahatuhu lan fasahae Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam al ma'lumatu sing kinaweruan yang sudah terkenal kita ketahui. Wa jawami'u kalimihi lan jamek-jameke pengendikane Kanjeng Nabi. Wingi iki tak kandakno jamek itu kalau ngendikan mencakup banyak, cekak tapi aus.
tidak terlalu bertele-tele, bicara sedikit, la dororo wala dirar. Itu maknanya sudah banyak sekali. Itu jamek. Jawami'ul kalim wa hikamihi, lan kata-kata mutiarane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam al-ma'surah. Amma kalamul mu'tada wa fasahatul ma'lumatu wa jawami'u kalimihi wa hikamuhul ma'suratu, dan kebijakan kata-kata bijaknya yang ma'surah yang kita bisa temui, ma'surah itu karena dinukil dari generasi ke generasi ke generasi sampai ke kita, itu maksurah, Bang. Dan itu karena keindahannya lalu sering dinukil oleh orang-orang. Dari zaman sahabat sudah menukil dawuh-dawuh Kanjeng Nabi yang penuh dengan hikmah itu. Nanti tapi sing mengikuti sahabat juga menukil itu sampai ke kita. Itu maksurah. Hikam sing maksurah. Kalau kalamul mu'tada fasahatul ma'lumah jawami'u kalimihi wa hikamil maksurah faqat alafa. Monggo teman-teman wus nyusun sapa annasu wong akeh fiha ing dalem kalamul mu'tad fasahatul ma'lumah jawami'u kalimi wa hikamil ma'surah. Nyusun ad-dawawina ing dawamin, kumpulan-kumpulan dawawin itu diwan, jamae diwan. Diwan itu antropologi antropologi apa jenenge? Antologi. Jadi kumpulan-kumpulan dawawin itu. Ada yang kumpulan membicarakan hadis itu dari sisi nahu sarape wono, yang dari memaknai maknanya yang ndake-ndake ada, yang bicara kaitannya dengan fikih ada, yang kaitannya dengan muamalah ada. Banyak sekali kitab-kitab itu berjilid-jilid dawawin. Faqat alafan nasu fiha dawawin wa jama'at lan ngumpulake fi alfazia ing dalem lafate kabeh mau kalamul mu'tad wasahatul ma'lumah wa jawami'u kalamihi wa hikamil ma'surah wa ma'ani halan makna-maknane kabeh mau apa sing ngumpulake al-kutubu pira-pira kitab. Banyak kitab-kitab. Wa minha iku setengah saking kutub. Nah itu ma mutai barang layu waza fasahatan sing ora iso ditandingi. Ya ma apane fasahatan kefasihane walayu bara ana ora iso disaingi balaghatan balaghoe. Iku jenenge ijaz. Ijaz itu sedikit tapi maknanya luas, juga ijaz, membikin orang tidak bisa bikin seperti itu. Nah, ono sing syair-syair yang indah itu banyak yang bisa niru, yang namanya plagiat itu. Plagiat itu adalah tiruan. Jadi ana wong sing gawe syair apik terus ditiru. Di apa dibeda-bedakno sithik ngono ae supaya. Tapi Kanjeng Nabi dawuh Kanjeng Nabi ra iso.
Nggak bisa. Wong wis ngerti. Janji sing biasa dengan sunnah dan hadis Kanjeng Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam tahu, oh ini bukan hadis. Tahu. Karena khas apa yang disampaikan Kanjeng Nabi itu la yuwara mahfasahatan wa la yubara balaghatan. Balaghae mbek kefasihanane ndak bisa ditiru. Wa nadhkuru, nek kepengin roh contone iki dicontokno. Wa nadhkuru lan nutur kita jumlatan sholihatan sejumlah sholihatan kang patut min zalika sae mengkono-mengkono dawuh-dawuh Kanjeng Nabi terutama sing layu waza fasahatan mau tabarukan rono bil barokah ya. Kita sebutkan dalam kitab ini untuk tabarukan kepada Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tabarukan bikalamihi amrih berkah bikalamihi kelawan dawuhe Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Misale innamal a'malu binniyat. Innamal a'malu binniyat. Anging pestine pira-pira ngamal binniyat kelawan pira-pira niat. Iku ana sing maknane sae binniyat kanthi niat. Dianggepe binniyat kelawan niat. Jadi itu yang nafsiri innamal a'malu binniyat aja itu berkitab-kitab. Bukan hanya satu kitab, dua kitab. Innamal a'malu binniyat. Innamal likulli imri'in ma nawa. Itu ulama besar seperti Imam Nawawi itu ketika mengumpulkan 40 hadis pilihan yang populernya sampai kemana-mana dalam Arba'in Nawawi itu yang pertama innamal a'malu binniyat innamal likulli imri'in ma nawa, karena cakupannya jameknya pengendikan ini luar biasa. Ibadah apa saja itu harus diawali dengan innamal a'malu binniyat. Baik ibadah mahdhah, ghairu mahdhah, ibadah ammah itu enggak acik kalau tidak pakai niat, tidak sah pakai niat. Maka cakupannya luar biasa. Innamal a'malu binniyat. Rawahu Syaikhani, ini diriwayatkan oleh Imam Bukhari Muslim ya. Dari sahabat Umar bin Khattab ya. Atau ini, jadi semuanya kayak kalau sering di mana-mana ada kata-kata mutiara, kutipan-kutipan itu sing terbanyak kutipannya dari Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Pengendikan-pendikan yang cekak tapi aos itu banyak sekali. Dan tidak dipakai oleh orang Islam saja, orang-orang di luar Islam juga banyak mengambil quote itu, kata-kata bijaknya Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Laisa lil amili min amalihi illa manawa. Iki sing nek ning gone Bukhari Muslim wa inna malikul limriin manawa, itu redaksinya. Iki redaksi iki ning gone apa jenenge Imam Tabrani. Laisa lil amili, ora ana iku kedue wong sing ngamal min amilihi saking amali saking amale amil apa illa manawa,
apa barang nawahu kang niat ya amil ing ma. Anane. Jadi orang yang beramal itu mendapatkan hanya amal yang diniati. Laisa lil amili min amali illa manawahu. Soal yang diniati. Niatul mukmin khairun min amali. Niate wong mukmin niku khairun luwih bagus min amali tinimbangane amale. Rawahu Tabrani. Ana wong niat haji durung ngantek haji wafat. Iku nilainya lebih baik timbangane dhekne nek haji engko gungkaruan apik kayak melaksanakan kadang-kadang orang melok manasek barang mergo mendadak kaji ning kono dunung lebih baik dhekne niat tapi wafat. Niatul mukmin khairun min amali. Ya khailallah irkabi. Ya khailallah irkadi. Wa ilallah irghabi. Wa bil jannah absyiri. Oh, iku armene. Ini dawuh Kanjeng Nabi yang untuk komando perang. Untuk komando perang. Ya khailallah irkabi. Terus kemudian setelah itu dipakai terus. Dan jadi ngoprak-ngoprak wong mulai perang itu ya khailallah irkabi. Khailallah itu kudanya Allah. Jarane Gusti Allah irkabi numpak itu maksudnya untuk berangkat perang. Ya khailallah irkabi berangkat perang. Ini didhawuhno Kanjeng Nabi pada waktu itu ada ana sahabat iku jenenge Sa'ad As-Salimi. Sa'ad As-Salimi itu wireng melek rupane elek ireng lan duwe sisan. Iki matur karo Kanjeng Nabi, kula tiyang sing ireng elek kaya kula ngene iki saged mlebu swarga napa mboten. Iso. Nah niki tiyang-tiyang sekabat jenengan iki yang semonten kathah niki. Kula takokno anake mboten purun ana sing purun. Nglamar anake ditolak sedaya kula niki. Saya Kanjeng Nabi. Kowe kenal mbek anak iku? Iku Amr bin Wahab. Amr bin Wahab iku dia anak wedok. Kowe kenal? Cak lamar anake. Wah, Amr bin Wahab iku anake wayu. Wong kabeh cah nom-nom lanang kok pengen kabeh duwe bojo iku putrine Amr bin Wahab. Nah, marana ngene didhawuhi Kanjeng Nabi. Agene iki nah Amr bin Wahab delok rupane Sa'ad bin anu piye kok ngene kok dawuh Kanjeng Nabi ya masyaallah. Jadi gojag-gajeg. Nanti ditangdehno ambekan Kanjeng Nabi apa bener memang kongkon ya. Bari ya piyane iku dawuh Kanjeng Nabi tapi sih gak ikhlas lah pokoknya gak ikhlas. Era gak ikhlas. Lah putrine iki krungu sithik terus omongane iki mau. Terus takok,
Niku sinten, Pak? Iku ngono Sa'ad Al-Salim iku meh nglamar awakmu. Sing dawuhi Kanjeng Rasul. Lho, kamu pun dak yakin mawon. Oh sing dawuhi Kanjeng Nabi kok. Jane kepengin didhawuhi sinten nek. Asing kepengin didhawuhi sinten malih. Dawuh saking Kanjeng Nabi wis top-tope dawuh. Kok terus sampean pikir wis sepundi? Kok dhewe wedok ngono. Lah terus bareng ngono wis rembug wis dadi saiki soal ana mas kawin ana bareng kan ya repot iki wong ora duwe. Kanjeng Nabi piye iki gak mbok tulungi bocong iki. Iku terus do urunan. Sahabat-sahabat urunan pirang-pirang ngantek pirang-pirang dirham. Duit pirang-pirang. Wes arep diserahno sebagai mas kawin mbek atur-atur ngono niku ya wong ayune ngene ngono. Gorono kari-kari ana ya khairallah irkabi. Wah. Terus langsung iki sing ameh digasekno mas kawin sak piturute iku ditukokno jaran, tukokno pedang, tukokno apa nggo perang ambek gak sida iku terus melok perang. Mergo ana ya khailallah irkabi iki wali kabeh pengen kawin bareng awake lali. Duwe entekno nggo urusan maju melok Kanjeng Nabi perang. Ampuh perang, bareng perang sudah selesai, Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam seperti biasa neliti pasukane sing ketawan pira, sing musuh pira, sing bapat pira. Iku ana sing nganggo tutup kaya anu ae. Dibuka tutupe kari-kari iki. Saat Salim. Nabi muwun ya Allah iki meh kawin rasida malah wafat dadi syahid. Terus diparani apa jenenge Amr bin Wahab. Wah, apa jenenge saat untuk ganti sing hebat timbang anakmu, luwih ayu timbang anakmu. Maksudnya widodari. Saat ora cita kore. Kullu said fi jawfil fira. Mufrate fara. Jamae fira. Iki fira. Ya fara ya kena fira kena jadine. Utawi sekabehane buron itu kewan yang diburu. Iku fi jawfil fara ing dalem wetenge khimar alasan. Keledai liar. Kan keledai itu ada yang ingon-ingonan omah itu ana sing ana sing ora ana sing buron jadi memang dia liar terus diburu. Rawahul Ramahrozi wal fara khimarul wahsh. Ya, artinya khimar liar. Khimar liar yang tidak dipelihara orang tapi di hutan. Ini ungkapan yang diungkapno Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini jadi viral, cara saiki ini viral terus jadi pepatah. Jadi ana wong telu
berburu. Sing sitoke berburu kelinci, sitoke berburu kelinci. Memang peralatannya bareng peralatan kelinci. Sing sitoke berburu kijang. Peralatannya ya beda perangkat untuk berburu kijang. Sing sijine berburu keledai liar. Karo itu. Sing sitok sing berburu kelinci entuk kelinci. Wah, seneng-seneng. Aku entuk kelinci entuk. Aku entuk buronku ngono. Sing apa jenenge? Sing kijang yang entuk juga. Wah, aku berhasil entuk buronku kasil. Terus yang ketiga muni kullu said fi jawfil farah. Ini cilik-cilik ngene lebokno ning himarku ya. Kalbu kabeh ning peteng himar. Dadi ora ana apa-apane dibandingno buronanku iku. Buronanku gedene semono. Kelinci ambekan kijang mlebu kabeh. Al-harbu khid'ah atau khud'ah. Dua bahasa yang populer itu khid'ah. Tapi sing fasih khud'ah. Jadi nenggone bahasa Arab itu ada istilah populer, ada istilah fasih. Ana sing populere ora karo-karuan tapi nek fase kalah kaya iki khid'ah ambek khud'ah. Wong ngarane ya sing populer ya khid'ah. Wong ndi muni khid'ah. Padahal sing fase khud'ah. Al harbu khid'ah. Rawahu Syaikhan. Jadi utawi perang iku khud'ah. Memang tipu daya. Jadi tipu daya nek ora dalam kondisi perang itu tidak boleh, tidak boleh. Tapi nek perang itu boleh. Karena itu bagian dari taktik strategi perang untuk mengalahkan lawan. Mana? Nek ora salah iki dingendikake Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam perang Badar pertama kali umat Islam perang melawan orang-orang yang ngani ngoyo yahono ya ini orang kufar Mekah. Iyakum wa khadra ad-diman. Iyakum wa khadra ad-diman. Ya hati-hati kowe nek golek bojo iyakum wa khadra ad-diman iku dawuhe Kanjeng Nabi. Awas iyakum iku wedya sira wa khadra ad-diman ing ijo-ijo tapi ning gone tletong. Ning gone tletongan. Maksude iku apa? Al mar'atul hasna wong wedok ayu tapi fil mambatisu ing dalem panggonan tukul sing elek. Kowe hati-hati aja ngerayu wae. Iku ayu iku ana sing asal usule piye, kelakuane piye iku kudu mbok anu. Aja mbok ayune tok. Mu kaya ijo-ijo tapi ning gone tletongan ngono iku piye jae. Ibu nanti kudu waspada. Wadiman jam udumna. Wahiyal bar. Wahiyya utai dumna iku al bar. Tletong. Tletong yang campur lumpur barang iku lho. Dici pokoknya namanya. Itu di sana kadang-kadang tukul hijau-hijau yang
apa namanya menarik hati itu. Wah, kok apik ngono. Hati-hati mbok jiko angger kok guwadek lho iku ngono. Ada hijau-hijau tapi di lumpur yang ada teletongnya. Hati-hati. Nah, itu kata-kata itu terus menjadi viral dan digunakan untuk nasihati kayak bangsamu itu sing jomblo-jomblo. Biasane sing didelok ayune tok. La yajni janin illa ala nafsih. Ora berbuat kejahatan sapa janin orang yang berbuat jahat. Saiki istilahnya janin itu kriminal. Berbuat kriminal sapa wong sing kriminal. Illa ala nafsi kejaba ing atase awak dhewe ne janin rawahul Imam Ahmad wa Ibnu Majah. Wong sing jahat berbuat jahat itu sebetulnya orang menjahati orang, menjahati dirinya sendiri. Ya. Mangsamu kowe nek njahati wong terus wonge sing ndak. Kowe itu berarti menjahati diri kamu sendiri. Karena akibatnya nanti ada pada diri kamu sendiri. La yajni janin illa ala nafsin. Itu kata-katanya sedikit tapi maknanya banyak. Kowe nerangno kan orang menjahati orang kemudian orang itu tidak apa-apa tapi dirinya sendiri malah rekoso. Misalnya menjahati orang itu ngasuti orang. Orang ngasuti orang itu yang dikasuti ora krasa apa-apa, sing ngasuti lara kabeh. Oh, ngene kenake lara kabeh atine. Janji kono tambah kepenak kene tambah lara. Ora tambah kepenak kene tambah lara. Ya. Kaya wong sing ngasuti padha-padha duwe warunge, kono warung kok laris terus, kene kok ora. Terus dijati, golekno pathok barang ning kuburan. Terus desok ning gone ben bobor, kali tambah laris. Nanti duwite lara kabeh dene. Jadi iku durung nek bicara nanti bagaimana balasannya di akhirat tak piturute. Dodo lah maknane iki. Layat nijanin illa ala nafsi. Laisa syadidu man ghalaban nas wa inna masyadidu man ghalaba nafsah. Rawahu Ibnu Hibban. Laisa syadidu raono sapa wong sing kuat iku man wong walaba sing iso ngalahno ya man anasa ing wong wa inna masyadidu angin mestine wong sing kuat iku man wong walaba sing iso ngalahno ya man nafsu ing awak dhewe ne man. Rawahu Ibnu Hibban. Ya, ini kata-kata mutiara. Nggak iso ngalahno wong orang kuat, tapi yang bisa mengalahkan diri sendiri. Tidak ada yang lebih kuat daripada diri sendiri. Nek duwe kodo iku gak kaya awake dhewe. Duwe karep, wong kok iso ngalahno awake dhewe itu orang yang paling kuat. Pemenang dibandingno iso ngalahno wong liya. Ngalahno awake dhewe itu paling berat. Mana ono dawuh juga yang hampir sama. Laisa syadidu bisur'ati. Wa inna masyadidul ladzi yamliku nafsahu indal ghadab. Laisa syadidu raono. Apa wong sing kuat iku bisur'ati sebab bisa banting wong. Wah, kuat tenan iso banting. Lah terus apa? Inna masyadid angin pestine wong sing kuat
iku alladzi yamliku sing iso menguasai ya ladzi nafsahu ing awak dhewe ne ladzi indal ghadabi nalikane muring-muring ya. Jadi bukan orang yang bisa membanting wong terus diarani orang kuat, enggak. Orang kuat itu hanyalah orang yang bisa mampu, hanyalah. Nah ini nganggo innama. Innama itu adatul khasri. Hanya orang yang bisa mengalahkan, menaklukkan dirinya, menguasai dirinya sendirilah orang yang kuat itu. Innama itu padha karo ma MBN ila. Jadi orang yang bisa menguasai dirinya ketika ghadab itulah orang yang kuat. Rawahu Syaikhan. Nah iki riwayat Imam Bukhari Muslim. Ai laisal qawiyyu tegese ora ana sapa wong sing kuat secara hakiki. Waladzi yasra'u ghairah wa ya al-qawi ku alladzi yasra'u sing iso banting ghairahu ing liyane radhi bal huwa balik huwa ya al-qawi iku alladzi yamliku nafsahu sing iso menguasai dirinya terutama indal ghadab. Wong muring-muring itu biasanya wis ora iso menguasai diri, lali segala macam itu. Kadang-kadang lali nek iku anake, lali nek iku bojone, kadang muntap ngono kae. Tapi orang yang kuat tidak. Marah kayak apa dia ngempet. Anjing Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu kalau marah hanya kelihatan memerah itu aja. Wadanane sing putih itu jadi memerah, agak merah. Orang tahu ini Kanjeng Nabi duka. Nek ora iso nguasai dhewe ngempo-ngempo buat sing kursi barang cicilan Nabi turute. Itu jadi orang-orang yang lemah-lemah itu kelihatan sekali kalau marah itu ngamuk koto. Lawang ditendang. Omahe dhewe disawati ngono karena gak bisa menguasai dirinya, gak iso bojone dituwabok iki. Lali dekne mbiyen sing nglamar dekne dhewe. Nglamar dhewe bar ditaboki. Iku karena tidak kuat. Nek kuat gak ngono. Laisal khabaru kal muayanah. Rawahu Ahmad wa ghairu. Wal muayanatu ail musyahadah. Laisal khabaru ora ana apa al khabaru khabar. Ora ana iku kal muayanati kaya nyekseni dhewe. Ya. Katanya gini, katanya gini, kabare ngene. Kabar itu kal hubar, al khabaru kal hubar. Jadi bisa benar bisa tidak. Khobar itu bisa mungkin benar, bisa mungkin salah. Tapi kan muayana wis jelas. Untuk kabar ana negara jenenge Washington DC. Kabare wis tau ora durung. Kalah karo sing wis ora. Iya, aku ora sih. Laisal khabaru kal muayana. Nek dalile aku serah dhewe lah iku. Kuat timbane muni kabare jarine. Iku fathul jari kalah ambekan al muayana. Al majalisu bil amanati rawahul Uqaili. Utawi pira-pira majelis iku bil amanati kelawan amanah. Nek kowe ning ngene majelis ngene iki rembukan masing-masing harus menjaga mana tadi yang boleh dikeluarkan, mana yang off the record, tidak boleh disampaikan orang. Iku kabeh mempunyai tanggung jawab untuk menjaga amanah. Jadi al majalis bil amanah. Kowe dilibatkan dalam majelis kok apa segala macam yang rahasia kamu
keluarkan dari majelis itu tidak benar. Karena al-majalis bil amanah. Majelis-majelis itu dengan amanahnya sekaligus. Al-bala'u muwakkalun bil mantiq rawahu Ibnu Abi Syaibah wa ghairuhu lan liyane Ibnu Abi Syaibah. Al-bala'u taiblai cilaka iku muwakkalun diserahno bil mantiki kelawan omongan mantik. Dan itu kebenarannya terbukti terus sampai sekarang. Yang menyebabkan perang Teluk Amerika dan Irak itu ya asalnya cangkeme Joshua karo cangkeme Saddam Hussein. Pisau-pisauan perang. Syria juga gitu. Syria itu pisau-pisauan antara sing ngaku Sunni karo ngaku Syiah. Akhirnya terus jadi perang. Belai di mana-mana itu akibat mantik. Itu al-bala muwakkalun bil mantik. Nek kowe gelem jaga lisanmu, insyaallah ya selamat. Sing marane bahaya mbok cor cangkem angger munian ana wong tukaran gebuk-gebukan cangkem. Politisi do wegeran cangkem. Mane Kanjeng Nabi sering kon jaga lisan. Jaga lisan. Maksudnya Kanjeng Nabi lisan. Nek saiki jempol. Ora tinggu nutul-nutul jempol. Nggo gawe status barang iku jempol. Cangkem diwakili mek jempol. Iku balak ini. Makalun bil mantik. Mane diam itu emas itu mergo itu. Nek cangkeman iso bahaya. Tarkus syarri sedekatun. Timbangane nglagon sakmu gak ana apa-apane sedekahno apa. Tarkus syarki tinggal kejahatan, tinggal Allah itu sedekatun sedekah. Yang tidak melakukan kejahatan itu sedekah. Padahal itu tidak rugi apa-apa, namanya tarku. Nek ngamal saya nganggo tenaga, saya nganggo macam-macam. Nek tarku tinggal ora apa-apa. Ora apa-apa. Dia gak rugi apa-apa. Nek sing pinter ya. Nek kowe lagi aras-arasen gunakan untuk niat orang lakoni elek. Aras-arasen ae. Lah nek kowe lagi sehat niat ngamal sing apik sing akeh. Jadi iso pirang-pirang kowe entuk apik iku. Nek alasan ora nglakoni Allah, nek semangat nglakoni apik, ya. Iku tarkus syarri ku sedekah. Bahkan keburukan yang akan menimpa orang kamu hindarkan itu juga sedekah. Iku kan apa? Imatatul adza itu sedekah. Ayyudain adwa'u minal bukhri. Dawuh Kanjeng Nabi rawahul Bukhari. Imam riwayatake hadis iki sapa Al Bukhari Imam Bukhari. Ayyudain utawi endi penyakit adwa'u sing luweh penyakit minal bukhli tinimbangane medhit. Medhit itu penyakit paling penyakit. Penyakit paling penyakit medhit itu. Karena itu lara kabeh, wong sing medhit itu lara kabeh. Wis golek dhuwit lara-lara mengetokno mane angger dina ngitungi dhuwit neh
Wis ora mok trimo ngitungi dhuwit, bolak-balik ndelok jendela wis kancingan apa ora, ndelok lawang wis dikancing apa ora, lara kabeh pokoke wong medhit itu. Ora iso turu barang ana kresek sithik terus niliki lemarine. Jadi, tersiksa. Wong penyakit lah penyakit. Wong bakhil itu penyakit. Digedingi Gusti Allah, digedingi wong. Kosok wong suwe wong sing loma iku disenengi wong, disenengi Gusti Allah, disenengi wong. Kowe nek kepengin disenengi wong, senengi Gusti Allah, lomo. Nek kowe kepengin disenengi setan, bakhil. Setan seneng. Terus setan itu tahu ditakoki kan karo wali sing paling digedingi sapa? Ambek setan. Gimana? Wetinge mbek anak niku. Aku sing tak gedingi iki loro jarene setan sing ditemoni waliku. Apa? Siji wong mukmin sing wong apa? Wong sing munafik, wong kafir sing loman. Wedi aku. Wis repot. Iku aku nek wong kafir sing bakhil tambah menenge ra karuan setan iku. Tidak ada kemungkinan untuk rahmati Gusti Allah barang terus dadi iman ngono gak. Sing disenengi wong mukmin sing bakhil. La yantihu fiha anzan. La yantatihu fiha anzan. Itu ungkapan untuk menyebutkan tidak ada perbedaan. La yantihu ora apa? Wedhus nek ambek wedhus apa jenenge? Gundangan ya. Ora gundang fiha, gundangan fiha ing dalem masalah iki apa anzani wedhus loro. Ai la yajri fiha tegese ora lumaku fiha ing dalem masalah iki apa khilaf wala nizaun dan pertentangan. Jadi kowe nek akan mengatakan sesuatu yang disepakati orang-orang banyak, tidak ada satupun orang yang akan menolak. Itu kamu mengatakan la yantihu fiha anzan. Dalam masalah ini la yantihu fiha anzan. Tidak ada yang bahwa orang tua harus dihormati, yang muda harus disayangi, itu disepakati semua orang lah. La yantihu fiha anzan. Ya. Al haya'u khairun kulluhu, utahe malu iku khairun bagus kulluhu sekabehane haya, muttafaqun alaih. Izin. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam orang yang paling pemalu. Makanya Kanjeng Nabi seneng karo Sayyidina Utsman bin Affan sampai ngendika ketika Sayyidatina Ummi Kulsum wafat, Sayyidina Utsman itu kan asalnya garwa Sayyidatina Ruqayyah. Sayyidatina Ruqayyah kapundhut ngeduni Sayyidatina Ummi Kulsum. Kanjeng Nabi ngendika, bareng Sayyidatina Ummi Kulsum kapundhut, Kanjeng Nabi dawuh, kok isih aku sing duwe anak wedok neh tak kawin. Padahal Sayyidina Utsman wis Zunnurain. Tak kira yang mergo karena ada sifatnya yang sama dengan Kanjeng Rasul. Itu pemalu. Pemalu tidak hanya isin mbek manusa tapi isin karo Gusti Allah. Ana isin karo manusa tapi mbek Gusti Allah gak isin ya akeh. Niku isin niku
Al haya khairun kulhu, itu bagus. Nah, akibatnya juga bagus. Ning Indonesia iki ana sing ora bagus haya itu. Yaitu bertanya. Ning Indonesia itu malu bertanya sesat di jalan. Dolal itu nenek. Salah kok gelem takok-takok kesasar kowe nam. Nabi ngendika al haya'u khairun kullu. Al yaminul fajirah tada'u diyara balaqi'ah. Sumpah sing lacut artine ora muni ya terus sumpah. Itu sumpah lacut itu. Sumpah yang tidak benar iku tada'u ninggalake adiyara ing pira-pira omah, pira-pira bangunan balakia ingkang dadi balakia itu jamae bulqah. Apa bulqah itu puing-puing. Itu nggambarno Kanjeng Nabi orang yang sumpah lacut, sumpah yang tidak benar itu kayak apa sih bangunan-bangunan yang akan hancur seperti puing-puing. Rawahu fi musnadil firdaus sayyidul qaumi khadimuhum, pemimpinnya kaum iku khadimuhum. Rawahu Abu Abdurrahman As-Sulami, pemimpinnya kaum iku khadimuhum, pelayane kaum. Dadi ora kok sing Sayyidul Qaum iku dilayani terus, tidak. Bukan pemimpin yang minta dilayani. Pemimpin itu ya yang melayani, yang dipimpin. Kayak Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam semuanya untuk umatnya, untuk yang dipimpin. Dan Nabi kalau ada orang yang tidak punya diberi, yang bodoh diajari, Kanjeng Nabi itu. Kalau salah dimaafkan, kalau berdosa dimintakan ampun oleh Gusti Allah. Semuanya untuk yang dipimpin. Karena Sayyidul Qaum itu khadimuhum, pemimpinnya kaum itu ya pelayannya kaum itu. Nek kowe kepengin jadi pemimpin ya kamu harus bisa melayani orang. Nek kowe butuh mau dilayani tok, yaiku dadi anu bos, bos restoran apa-apa kono. Nek dadi pemimpin harus bisa melayani. Sayyidul qaumi khadimuhum. Saiki ana ora sing dadi khadim itu ya anak buah. Anak buah bukan pemimpin. Jadi nek gak ono anak buah dene gak iso apa-apa. Menunjukkan bahwa dia tidak pantas jadi pemimpin. Pemimpin itu begitu kuatnya sehingga dia bisa menjadi pelayannya anak buahnya, rakyatnya. Karena dia lebih kuat, lebih bisa, lebih mampu, lebih kuasa. Semuanya itu kekuatannya, kemampuannya, kekuasaannya untuk meladeni rakyatnya. Kalau dia ini kalau njaluk diladeni itu berarti dia lemah. Tidak pantas sebetulnya jadi pemimpin. Sayyidul qaumi khadimuhum. Fadlul ilmi wallahu a'lam.